Sawetawis sing manggi kinarya nglajengaken tata laksi teneng adicara ingkang sampun kepareng arinaji wonten ing titik kalodhengen siang punika manggi mbok bilih ugi sinambi berkah foto sinarengan Kang Putra temanten sarimbit mbok bilih manggi kapurwaken kanthi caturwerda Bapak Ibu langkung rumiyin mbok bilih manggi paripurna kalajengaken keluarga ageng saking Bangkli Dangu Karangjati Ngawi mekaten nggih. Sawetawis sing manggi miyak regeng sasana ugi lumadining adicara pasrah panampining putra temanten sarimbit arsa kaadenen wonten ing titik kalodhengen siang kalenggahan ingkang arsa kasun hamasrahaken Kang Putra temanten nggih kunjuk punden kula Bapak Tarjan kepareng samapting gati saking diri linggara saking sasana lenggah tindak wonten ing sasana Pandayawara sinarengan kadang-kadang lega swara kadharaken jengkaripun. Waduh kanca-kancake jan nampani es kok. Heeh. Ayo srepek dhisik. Oh bakso to. Bismillahirrahmanirrahim. Sugeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mesti nek ora dibaleni pindho ya ora marem. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi waskabi ajma'in. Qallallahu ta'ala bil Qur'anil harim la haula wa la quwata illa billahi alil azim. Alhamdulillah, alhamdulillahi wa syukurillah wa nastaghfiruhu wa rasuluh la haula wa la quwata illa billah amma ba'du. Dumateng para bapak, para ibu, para pilenggah sedaya ingkang tansah kula hormati. Para sepuh, para dipilih sepuh ingkang sadaya bekten ingkang tansah kula hormati. Boten kesupen dumateng panjenenganipun Sahibul Hajat nggih menawi panjenengan Bapak Kairin sak keluarga ingkang tansah kula hormati. Ugi boten kesupen nggih menawi panjenengan Mbah Lurah ingkang tansah kula taati. Boten kesupen melih rekan-rekanipun Pak Jimin sak kula wangsa ingkang tansah kula hormati. Ugi MC-ne nek gak kleru dhisik jenenge Pur Hadianto. Saiki jenenge maleh Ateng lho Ponti lho. Lah aku yo ngerti kabeh to nek dhisik muridku lho Bu. Jenenge Pur Hadianto eling. Para bapak, para ibu, para pilenggah sedaya ingkang tansah kula hormati, saderengipun kula matur ngarsa panjenengan sedaya, monggo langkung rumiyin tansah kula jak manjataken puja puji syukur ngesanipun Allah Subhanahu wa taala keranten Gusti Allah ingkang sampun mapirang barokahan kanikmatan hidayah sampai inayahipun dumateng kula sedaya sahingga ing siang menika saged makem palori panggenan kanthi kawontenan sehat wal afiat boten wonten aras tunggal punapa Allahumma amin. Sholawat salam diaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ingkang tansah kula antu-antu sapatipun min hada ila yaumul qiyamah Allahumma amin. Para bapak, para ibu, para pilenggah ingkang tansah kula hormati, ing mriki kawula cumandhaka matur ngarsa panjenengan sedaya kula minangka sesulih saking panjenengan Bapak
markam Ibu Sri Wahyuni mbok bilih to kawula kapurih celirane utawi makili mekaten. Sepindah ing ngriki kula matur nuwun sanget sampun dipun aturikan panjenengan Bapak markam Bu Sri Wahyuni saklonggo mbok bilih to kula kepareng matur khususipun dumateng panjenenganipun Bapak Ibu besan. Saderengipun kula matur salim taklim kunjuk dumateng panjenengan Bapak Kairin Sakwarga kanthi ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dene ingkang salajengipun kula ing ngriki sowan ing ngriki netepi dawuh saking panjenengan Bapak Kairin mbok bilih to dinten menika jam menika kula kapurih ndolanaken temanten sarimbit. Alhamdulillah ing ngriki kala wau jam 11 tepat sampun dugi ngriki. Kula bidal kala injing Pak badhe subuh pun kula brak-brak ndang padha adus ndang iring-iring. Ternyata macet teng dalan tol Lekitan niku. Itu dugi ngantos jam 11 makaten. Pramila saking menika ingkang salajengipun kula kapurih masrahaken nggih menika sekar cempaka mulya yang awujudipun temanten sarimbit ing siang menika dinten menika jam menika detik menika kula pasrahaken kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim la qaula wala quwata illa billahi aliyil azim temanten sarimbit kula pasrahaken. Dados menawi sampun kula pasrahaken sampun hakipun panjenengan Bapak Kairin sak keluarga menawi dateng mriki mekaten. Dene kang salajengipun temanten sarimbit sampun kula pasrahaken kula ugi makili sedaya para kanca pangombyonge temanten saking Bangkle mbok bilih to wonten tindak tanduk solah bawa ingkang boten kersepaken dumateng manah paduka kula minangka sesulihipun nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Dene ingkang salajengipun kula ugi titip dumateng temanten baru khususipun nggih termasuk temanten tuwa kenapa nggih menika anggen kula titip nek jenengan pengen urip mulya bahagia ayem tentrem karo keluargamu niku gampang Mas manten. Nggih menika sepindah jenengan kedah ngertos aturanipun tiyang rumah tangga. Pramila saking menika kula nyuwun tulung dumateng temanten sekalian ugi temanten sepuh sedaya kemawon nggih menika kedah eling-eling kanthi es gangsal. Mboten es teh, es kopi mboten. Es gangsal, es sepindah menika menawi panjenengan ngrasuk agami Islam nggih menika salat. Nah niku baku Bapak Ibu. Nek pengen ayene atine tentrem ayem aja lali salate. Pramila saking menika monggo lah ingkang dereng salat ndang ayo padha salat, pupung durung disolati. Nomor setunggal salat nomor ingkang kaping kalih nggih menika syukur dumateng Gusti Allah. Khususipun temanten berdua. Alhamdulillah wis kelakon dadi bojone Mas Tulus mekaten. Yo kedah bersyukur napa kemawon menawi dipun atau kanthi syukur insyaallah panjenengan badhe dipun lindungi kalih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Ingkang nomor 3 nggih menika sabar. Ngadepi napa kemawon kedah sabar. Anake nakal ya kudu sabar. Apa meneh bojone nakal ya kudu sabar. Kaya Mas Ateng iki ya bolak-balik nakal. Nek bojone ora sabar ya wis sembuh. Aku roh kabeh ya Mas. Nggih to lah ngoten. Kudu sabar. Lah ingkang nomor 4 nggih menika nek wis salat, syukur, sabar, nek rezeki kudu sedekah. Lah niku. Nomor 4 sedekah. Amargi sedaya rezeki panjenengan kala wau ingkang 5% niku kagungane kaum duafa, fakir miskin. Kagungane napa niku pun to renara mboten sah kula panjenengan pun pirsa banget. Pramila sekawan perkawis jenengan tepati insyaallah urip kula panjenengan sedaya badhe dipun ridhoi saking Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Lah ingkang terakhir
niku dinteni wong sak alam donya. Muga-muga kula lan binyi sedaya bisa nglampahi methuki es sing terakhir kala. Nggih menika manggih wonten ing swarganipun Gusti Allah. Allahumma amin. Para bapak, para ibu, para pilengga sedaya kon pasrah kok tekon ndi-ndi ten aku wis kadung gaene ngomong nggih ngeten iki. Khususipun temanten berdua nek panjenengan pengin duwe anak sing soleh solehah ya aja lali nek arep sunah Rasul kuwi ya kudu maca sing rena-rena. Paling ora niku wudu. Ora udo. Mas Ate udo krungune. Wudu. Nek ra udo ya ketekanken. Lah niku pengin ingkang salajengipun nggih menawi wis bar wudu niku nggih kedahipun niku sholawat kaping 3. Al-Fatihah kaping 3. Maca Yasin kaping 1000. Ya teko esuk ora sida sunah Rasul. Para bapak, para ibu, para pringgas ingkang tansah kula hormati, mekaten ingkang saged kawula aturaken kirang langgungipun kula nyuwun pangapunten ingkang saagengipun. Mbok bilih kesampun paripurna kula sak rombongan nyuwun pamit, nyuwun pangestunipun dumateng panjenenganipun. Nggih menika Pak Kairin sak keluarga mugi-mugi wangsul kula sedaya sak rombongan tansah ginanjar kawijen slamet kalih sing sambigala. Allahumma amin. Mekaten ingkang saged kawula aturaken kirang langgungipun nyuwun pangapunten ingkang saagengipun. Kawula manungsa lumrah mboten sepi ing salah, kawula mboten kok nyuwun bebingah namung nyuwun gembira ing manah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satu huta tos titis wijang gamblang cetok terwoco sulih sariro punden kula panjenenganipun Bapa Markam Sarimbit Ibu Sri Wahyuni ingkang lumantar panjenenganipun talanging basa nggih panjenenganipun Bapa Tarjan mboten wonten ingkang karampit sanadyanto amung sajuga wonten pasrah tartamtu kewala wonten panampi estininggalih punden kula panjenenganipun Bapak Kairin Sarimbit Ibu Lasmi arsa nampi pasrah panggulawenthah saking keluarga Dangu sekawit gandeng panjenenganipun katembe nandhang bingahing kalih nirkadya kajukurkan wukir kencana kaluberan sedanten madu pramila boten kongang piyambak matur wonten ing arsa ndika sami hamung kandhek wonten ing samadyaning jangga laju hanyarira minangka duta wicara saking panjenenganipun nggih punden kula panjenenganipun Bapa Sobirin kinarya talanging basa saking keluarga ageng pamengku gati kunjuk dumateng panjenenganipun Bapa Sobirin kepareng linggar saking sasana lenggah tindak wonten ing sasana Pandaya swara sinaren kadang lega swara kadherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil sayyidil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa laqatan min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Ngarsanipun para alim, para ulama ugi para kiai ingkang rinten dalutan sasumanding kitab suci wahyuning ilahi menangka pakebelating panembah ingkang satuhu loro ing budi
Dun panjenenganipun para pepundhen para sepuh dalah para pinisepuh ingkang satuhu dahat kinabekten. Dumateng para rawuh sedaya kakung Sumawana Putri ingkang sampun pantes nampi pakurmatan ingkang satuhu lamun to sinudarsana. Panjenenganipun Bapak Kairin dalasan ibu dumateng mempelai berdua ingkang berbahagia. Puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanallahu wa taala keranten menapa katitik wonten ing wekdal menika kula dalah panjenengan sami saged angrawi menapa ingkang dados undanganipun Bapak Kairin dalasan ibu. Kita sami manggarupi bagas waras boten wonten setunggal alangan punapa. Allahumma amin. Kaping kalihipun mugi rahmatatim saha salam Allah limpahaken dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan sedaya para ahli warga lumeber dumateng kita sedaya ingkang sampun rawuh. Mugi andadosaken sababiyahipun kita pikantuk syafaat Kanjeng Nabi benjang wonten ing dinten kiamat. Allahumma amin. Para rawuh kakung Sumawana Putri ingkang satuhu Bejo mulya sih wilasaning Gusti Ingkang Maha welas lan muasih saha winantu sagung ing karajan karahayon kabejan sarta kawilujengan mugi kasarira dumateng para rawuh sedaya. Kawula nun keparenga kula sumela gembel atur kamaradikan panjenengan sekalian ing kulonipun panjenengan sekalian nembe ngedeng-ngedengipun atur wawan pangandikan. Kula mboten ngirangi trapsila susila menika mboten anamung ngembun dawuh panjenenganipun Bapak Kairin dalasan ibu. Keranten wonten ing wekdal menika Bapak Kairin sangat bombong bingaing manah ngantos mboten kuwawi matur piyambak badhe matur anamung kandhek wonten sing sak tengahing jangga pramila lumantar kula minangka sesulih talang aturipun. Saderengipun matur kala wau kadang besan kintun salam taklim ing mriki kula jawab waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Lumantar salam taklim mugi andadosaken sababiyahipun mugi dados keluarga ingkang sae, keluarga ingkang kebak barokah lan rahmah. Allahumma amin. Ing salajengipun ing mriki kula minangka susulih talang atur saderengipun matur kula ugi ngaturaken marhaban ahlan wa sahlan kanthi rawuh panjenengan sami ngaturaken sugeng rawuh lan sugeng lenggah sinarengan raos panuwun ingkang tanpa pepindhan kasuwun tansah lelenggan kanthi mardu martikaning panggalih wonten lekas-lekas sing sedya wigados sing gati kula aturaken ing mriki nadyan panjenengan sedaya hamba pilih sampun ngawuningani gatining sedya wonten ing kalenggan menika wara punapa nun inggih arupi pasugatan monggo Bapak Ibu kula aturi enggal ngresepi sak wontenipun awet Bapak Kairin sejatosipun anggenipun badhe nampi kerawan panjenengan sampun dangu dumadakan titiwan sidamel anamung kados ngaten menika senajan toh anamung kados makaten sedaya kala wau sampun kaukur kalian kegiatan mila mbok bilih wonten kirang soh langkungipun boten marani dumateng manah panjenengan sami Bapak Kairin anamung nyadong pangapunten ingkang kathah makaten. Ing salajengipun Bapak Kairin ugi ngaturaken gunging sesamudra pangapun sami ingkang kathah dumateng sanak sederek tanggi tepalih langkung-langkung dumateng para kaaneman sedaya ingkang sampun paring sumbang sih kedarman ingkang arupi punapa kemawon bau syukur inggen pratikel saha pisungsung ingkang manika warni ingkang tundhanipun damel ngrengso regenging pasamuan sarta cekaping kaperluan menika karana panjenenganipun Bapak Kairin dalasan ibu mboten saged ngaturi piwales mugia labuh labet panjenengan sami kala wau ndadosaken amal salehipun mugi Gusti Allah tansah paring piwales ingkang linangkung kathah mekaten. Ing salajengipun Bapak Ibu ing mriki Bapak Kairin anggenipun nampi kerawan panjenengan sami kiranging tanggap tangguh gupuh mewah suguh
lan para kaenama anggenipun nawung krida alaladi dumateng panjenengan sami kirang trep sila susila lumantar kawula nyuwun lumebering sesambutra pangapunten ingkang kathah makaten. Ing salajengipun kala wau kadang besan nggih menika Bapa Markam sampun hamasrahaken anak mas temanten kalih lumantar panjenenganipun Bapa Tarjan kanthi atur pasrah kula tampi asta kalih saha rena ing penggalih dawuh sami-sami. Kanthi pasrahipun anak mas temanten kekalih kala wau andadosaken bombong bingaing manah Bapa kairendalah Ibu. Mugia anak mas temanten anggenipun badhe nindakaken bali wisma enggal muga saged ambangun keluarga ingkang bahagia sejahtera masalahkah lan barokah Allahumma amin. Mugia tansah pinanggih basuki kang pinanggih rahayu kang tinemu Allahumma amin. Ing salajengipun kala wau Bapa Tarajan matur lan sedaya pengiring mbok bilih wonten atur pangandikan saha tingkah laku ingkang boten leres nyuwun pangapunten. Sejatosipun wonten ing manahipun Bapa kairen boten wonten pangraos ingkang kados mekaten. Langkung-langkung ngaturaken gunging panuwun dumateng panjenengan sami saha karawan panjenengan sami mbok bilih boten karawan panjenengan sami pahargyan prasaja wonten ing kalenggan mriku boten badhe regeng ingkang kados makaten. Sepindah malih Bapa kairen nyuwun gunging samudra pangasami dumateng panjenengan sami. Ing salajengipun paripurna pawiwahan mangke Bapa Markam dalah para pendheripun nyuwun pamit ing mriki Bapa kairin anamung saged ndongaaken kanthi kundur panjenengan saking griya mriki mugi tansah manggih kawilujengan ngantos dumugi dalem sowang-sowang makaten. Bapak Ibu ingkang kula hormati, segede atur kawula mbok bilih wonten atur ingkang boten leres sedaya menika cupeting nalar kawula anggen kula nampi wewarah saking asepuh bebasan bubur batu jeneng sela mbok bilih wonten atur ingkang klentu saking kula nyuwun pangapura. Billahi taufiq wal hidayah war ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Rarah ririh ruruh hangarah trono atur pangandikan sulih sarira punden kula pamegigati dumateng panjenenganipun Bapak Sobirin kepareng aturaken gunging panuwun ingkang tanpa petindhan sawetawis tasih wonten adicara ingkang dereng kaenaraken wonten ing pawehan prasaja wonten ing titik kalodhangan siang punika wonten ing siang kalenggahan paripaksa emanggi adicara kasumenaken sawetawis kinarya nggih menika ngaturi kadang-kadang krida utama mbok bilih badhe sungsugata kunjuk sagung para tamu wonten ing siang kalenggahan. Ayo. Menika saking adik Kanja kalian adik berlian monggo mangke kasuwun nyaket wonten ing sasana budaya. Sawetawis kinarya nderekaken kadang-kadang krida utama nggih nyoparing sugata kunjuk sagung para tamu para lenggah sedayanipun wonten ing titik kalodhangan siang kalenggahan punden kula panjenenganipun pamangku gati nggih Bapak Kairin Saripati Bulasmi estu emangke kepareng nimbali kadang-kadang saking paguyuban laras deling tampil beda lega swara sekawit sung panglipur kunjuk sagung para lenggah para tamu wonten ing siang punika kasengguyung kalian Nduk berlian dipanggil ayah nih. Ajan
Isik kanggo gelung. Nah, guys. Nah nika. Iki calon penerus Ibu Jami, Bu Lastri. Nek ra ngene iki sing neruske sapa? Alhamdulillah sik sakmene wis gelem neruske kabudayan Jawa, wis aja nganti diilangi. Selagi ana sing gelem nguri-nguri terus aja nganti kalindih karo budayan manca. Jere Kang Lasna ngono.
Guyang guyu saja arep mundhut Jan Latihan nduk Pak. berlian. Wah, jan niki siswanipun Bu Jami. Pun pinten tahun derek Bu Jami? Oh, nembe. Wah, nembe rong dino nggih. Wah, jan nyoyo ndene wis kaya ngene lho. Wah, jan kari ngetokke powere. Serang apa-apa nduk, telateni wae. Mumpung sik ana sing dikulaki. Bu Jami, wah jan iki siswane kathah. Gentos nduk Kanza. Adik Kanza. Heeh. Anakku kae tak kon latihan ngene iki do ora gelem kok. Kenaken kowe no Pak mbok nggo ATM jadi. Dalem. Oh nggih, menika badhe ngaturaken menapa, Nduk? Cahayu. langgam lelo-lelo ledung. Langgam lelo-lelo ledung. Mawi bawa napa terus? Bawa. Oh ya kudu bawa no. Nduk berlian wibawa. Ayo diaturke. Bawane nano Cep menengo anakku cah manis aja gawe rembulan dari kilar kilar cahyane lahi ayo sondolani sapi-sapi saku tak lelo monggo katang sinoman Bandung pilih kemawon suku tengah badhe kepon aturaken saku para ledang. pijer nangis anakku sing bagus rupane yen nangis gak ilang baguse tak gedeng bisa urip mulya dadi yo priya kang utama
kaya kreasi baru. Tak lela Nggih, matur suwun Adik Kanza. Jadi Anjing mbok bilih menika dereng kepareng paripurna mbok bilih kanca-kanca krida utama nggih paring sugata kunjuk sagung para tamu wonten ing siang punika. Mbok bilih mangke sampun kepareng paripurna nggih paring sugata, kepareng paring cecala dumateng kawula mekaten. Iki para rawuh tasik katemben ngedapi pasugatan awujud es. Monggo ingkang sampun pikantuk karsa pikanti mardu margan panggalih sukalilane manah mbok bilih ingkang dereng pun rantos sekedap ngoten. Iki jek ana wektu sithik, Nduk. Ki arep ngaturke napa ngujiwat. Engko diparingi sak rambahan wae Kang Lasna. Jan iki kelas 6 wis pinter bawa. Ya. Monggo. Diuripke mike. Nah, wah baru bojame iki mike ya dipejahi lho. Dahmi Mas Mustika ning Semingkari sithik aku wira iso bawa iki kok. Bawa senengane Kang Lasna iki. Ayo. Alon-alon wae, Nduk. Iki mbiyen lalah iki wis ngene iki. Malah luwih nemen kok. Ya. Esem ira nirnake lung krahlan lesu ngilang kira sokang samar tresnaku sundul yati. Ya, sak rambahan wae Kang Lasna.
paripurna mangke tumuli kalajengaken acara. Ya Nduk, berlian. Ngami nguci wate yen anggeget lati anjing cit pangrise Pak Muhaimin ditunggu lagunya nanti setelah luhur ya. Ya. Wakasan puntenku umpamane sekar aja nganti layu Matur suwun sangat menika Nduk Berlian kalian Nduk Kansa. Ora sane ngenti-ngenti ya Nduk, engko dibacoke meneh bar luhuran ya. Wis ora usah. Nduk Kansa gak usah pulang. Nduk Berlian ya ora usah mulih, Nduk. Omahe kene tek mulih. Wah, jan iki ditanggapke lega suwa karo bapak. Wis engko diregengke ngiras pantes nggo belajar mumpung menika bujami ugi kaparangan lenggah. Nggih, samawis semanggi bebelih tumuli kalajengaken tetelaksih tenang adicara ingkang dereng kepareng kaenaraken niki adicara waosan hastunggara doa dumateng punden kula panjenenganipun Bapak Karno kepareng ngaturaken waosan hastunggara doa. Dumateng panjenenganipun sasana katuraken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa alihi washabihi wa durati walibatil kiram wa kusan ilam bahim wa sa'ya Abdullah wa sajadihi wa sanam bahsa masrat dalan wa kusan Sultan Alias Abdul Khadir Al-Jilani kusan bah Nabi Yakusah bah Nabi Khadir alaihissalam Usan sasubakir bi barokatil Fatihah.
A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Sayyidina walina wal akhirina wa sallim barandarun tabaraka wa ta'ala anglisatina skabi rasulah jaman alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma gfir lana dunubana wali walidina wali masaikina wali jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahyamin wal amwat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdilana biha jamil al hajat wa tutahhiruna biha min jamil sayiat wa tarfa'una biha da'ala darajat wa tubalaguna biha asal ghayat min jamil khairat bi khayati badal mawat. Rabbana hab lana min azwajina baduratan qurratan a'yunina waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Purwa Madya usana manggih kawilijengan rahayu kali sing rupi dandir ing sambikala tata laksana adicara ingkang sampun kepareng kainaraken wonten ing pawehan prasaja wonten ing siang punika kanthi kalampahan rahayu niskara tebih saking sambikala. Pramila daya-daya pawehan prasaja wonten ing siang kalenggahan kita tutup sinarengan kanthi wasan tahmid alhamdulillah hirabbil alamin. Kula pribadi pinangka pangandaliwara mbok bilih wonten cacer cewet wijang wijiling wicara jroning kandha kawula pinangka pangandaliwara tansah nyuwun ageng-agunging sih samudra pangaksami. Kunjuk Bapak Ibu monggo mangke kepareng jengkar saking sasana panlenggahan tumuju wonten ing sasana ngajeng nyiras pantesing mangke mbok bilih ngontapaken kunduripun para penderek ingkang saking Bangkle Ndangu Karangjatingawi. Ugi mangke keluarga ageng saking Bapak Kairin Ibu Lasmi ampun kesesa kundur rumiyin sekawit kasuwun berkah foto sinarengan temanten. Ewasana kepareng katuraken wilujeng siang wilujeng pepisahan mbok pilih jengkar padu Bapak wonten ing siang kalenggahan saking sasana pawehan ngantos pidalem sowang-sowang tansah manggih cempaka mulya ing marga datan wonten pringga bayaning marga amin ya rabbal alamin. Sedaya kru ingkang makarya ing akhiripun ngaturaken wilujeng tindak nyuwun pangapunten sedaya kalepatan. Ing akhiripun katuraken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun tindakipun para penderek lir kadya runtung rerentengan. Nggih. Mantanipun kersanipun wonten mriki mawon nglajengaken foto sinaran temanten.